Gemilang LPPL Radio Gemilang, Cendila Musik dan Informasi. Nuwun, kula nuwun. Sugeng dalu para kadang pamirsa sedaya. Sugeng pinanggih malih kalian kula tetiga wonten ing giaran Arum Dalu. Arum Dalu menika setunggaling adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi. Mliginipun tembang-tembang macapat. Kagiraken saben-saben dinten Senin kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit ngantos dumugi tabuh sedasa para kadang lumantar radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Dalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Kula ketiga sampun siaga malih badhe ngaturaken tembang-tembang macapat. Kados padatan kula manggi kadang kula rumiyin wonten iring tengen ingkang wonten pas tengah-tengah menika. Kadang kula Bapak Sigit sugeng dalu Pak Sigit. Sugeng dalu ugi Pak Jemuran. Sehat nggih. Nggih, paringi kanugrahan sehat. Nggih. Sugeng dalu ugi katur sagung para pamidanget ingkang suka asung kawigatosan tumrap giaran dalu menika. Wonten iring tengenipun malih menika Bapak Haji Sugiono. Assalamualaikum Pak Haji, sugeng dalu. Inggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng napa nggih pepanggihan malih wonten ing adicara Arum Dalu lumantar 96,8 Gemilang FM. Mugi sagung para miharsi tansah tansah kasinungan kabagas kewarasan kawidatan miwah kabagyan satemah saged damel swasana guyub rukun ing saklebeting bali wisma keluarga ngaten amin. Ya. Inggih para kadang mila setunggaling kanugrahan ingkang boten kenging dipun ukur kanthi redana menika menawi tetiang nanti kaparingan utawi kasinungan kabagas warasan saha kabagyan menika mujudaken kabagyan ingkang kedah dipun syukuri ngaten di nggih. Syukur ya karo prakosa bareng. menika Kukus bakuk prakosa gagah rasa. Nah niki wong wangun tiga sing gagah dhewe mung sing tengah dhewe to. Gagah gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur tur miyur. Ning emanipun rawise mboten njengkone. Nggih. Ya sekarang kabeh wis lekas munduri pucak. Para kadang pamirsi giaran Arum Dalu menika ugi kagiaraken lumantar YouTube di dene kanal YouTube-ipun panjenengan saged madosi wonten ing Gemilang FM official. Panjenengan saged nyawiji lumantar nutul-nutul nomor WA menika 081 578 968 panjenengan saged nyinggol-nyinggol utawi kintun-kintun dhateng kadang sanes utawi mbok pilih panjenengan ingkang sampun kagungan nomoripun Bapak Sigit utawi Bapak Haji Sugiono lan nomor panggilan kula ugi saged japri ngaten nggih para kadang. Dalu menika ingkang badhe pun aturaken nggih menika kula tetiga badhe nyinau babagan tembang macapat ingkang wonten gayutipun kalian FTPI lan MAPSI ngaten.
Namung saderengipun dipun aturaken kados padatan kepareng kula aturaken rumiyin sekar mijil kinarya murwakani. Sugeng dalu lan sugeng midhangetaken. Drenging nala nyuwun mring Hyang Widi kunjo ing Hyang Manon ten reksa keng jem setan godane Allah zat kang moho welas asih maca bab puniki bisa rahayu bepilih cekap setunggal pada kemawon para kakang tumuli katuraken jumbuh kalian ingkang sampun kula aturaken kala wau bilih dalu menika kula tetiga menika badhe nyinau babagan tembang copat ingkang FTBI kalian MAPSI ingkang asring sanget dipun ginakaken tumrap para putra siswa pawiyatan dasar menika Bapak Sikil. Sekedap malih badhe dipun adani nggih. Inggih menawi sampun wulan September utawi Agustus September sampun wonten aben festival tunas bahasa ibu. Nggih. Nah monggo Bapak Sikil dipun aturaken ngaten. Inggih para pamidhange bilih lomba utawi pamupu sayembara FTBI menika wonten perangan-perangan. Wonten warni-warni ing antawisipun menika lomba macapat. Nah, wonten lomba macapat sampun dipun tetepaken dening para ingkang jinejer minangka panitia wonten dinas mriku kebudayaan menika wonten tembang utawi sekar wajib nggih saha tembang utawi sekar pilihan. Lah ingkang sekar wajib sinerat sekar macapat mijil laras pelok paket 6 benten kalian tahun wingi nggih. Inggih. Tahun wingi kalau wingi menika pangkur nggih. Kinanti. Oh kinanti Mesem. Oh, nggih. Nggih. Sakmenika sekar mijil laras belok paket 6. Lajeng ingkang pilihan menapa menika? Wonten kalih. Nggih. Menika sekar macapat gambuh buminatan. Nggih, larasipun? Ini larasipun slendro paket manyura. Nggih. Lajeng pilihan ingkang angka kalih menika sekar Durma Sura Greget. Nggih, Durma Sura Greget. Titilarasipun slendro patet 9. Nggih. Ingkang pilihan sedaya slendro nggih. Nggih, namung wontenipun slendro 9 kalian slendro manyura. Dene ingkang wajib menika pelok paket 6. Kula tak melu sinau nggih. Nah, niki bareng-bareng iki jenengan kok seleh bocoran. Nggih. Kepareng kula aturaken wiwit saking titilarasipun titilaras kawin notasi. Nggih, kepara teknik caranipun cara netepaken titilaras.
ninting ngaten tintinganipun. Nek pelok 6 menika lajeng Cirewuro cinenaloro cinam monam cirelu monam cirelu. Nah, pelok 6 nggih. Bentenipun kalian pelok paret barang menika mangke kula aturaken. Oh nggih. Kula lekasi nggih. Nggih, monggo. Kula wiwiti. Apa meneh iki? Lekasi wiwiti Purwakani nggih. Nanam ciro ngaten cinam cip cip ciroro kemanapun kula mboten saged nggih ngaturaken takipun wonten ngarsa para miyarsi nggih namung setunggal kok. Kula ambali nggih. Wiwit saking niku wau kok anu nggih gatra ingkang sepisan lajeng kaping kalih nggih. Lajeng sakmenika ingkang kaping 3. Cirelu cire kalau bablas nggih ingkang sekawan ngadapipun ajeng gatra ingkang pungkasan mekaten sagung para miyarsi menika ya padha-padha le nyinau nggih. Nggih to Mas Kaji. Nggih, leres nggih menika nggih. Nggih. Wonten sekar nijil menika langkung prayogi menawi gatra ingkang dumadi saking Wulung Wanda. Nggih. Wulung Wanda menika suku kata nggih. Menawi gatra menika larik. Dados menawi setunggal larik menika dumadi saking Wulung Wanda utawi suku kata menika langkung prayogi menawi mboten dipun ndhek. Mboten wonten pedutan. Nggih, bablas kejawi menawi model mentaraman saged. Dene menawi langkung saking Wulung Wanda menika saged dipun wontenaken ndeg-ndegan perlunipun kangge nyedot ambegan supados mboten ketelasen napas ngaten. Nah, wonten ing sekar mijil menika ingkang gatra ingkang dumadi punjul saking Wulung Wanda menika wonten 3. Ingkang sepisan menika wonten setunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 7 8 9 10 sedasa. Nek ngoten dipun keparengaken
dipun Medhot tindak. wonten deg-deganipun. Ngoten. Lajeng ngandhapipun menika namung 6 suku kata. Nembah mringguang manom manha ya wis cetha ora kena di Mendek. senajan nek dindek kuwi dirasa-rasake pekoleh. Penak ngaten ning menika wonten aturan Maca pat lomba menika mboten dipun keparengaken dene menawi wonten ing warung dalu nggih saged mawon nggih. Nah, lajeng gatra ingkang 3 saha sekawan menika ugi wonten sedasa. Menika mboten dipun keparengaken menika dipun keparengaken ngawontenaken ndeg-ndegan kangge mendhet napas. Kula baleni nggih notasinipun rumiyin nggih. nggih. Saderengipun pun nambali menika caranipun kala wau ninting utawi madosi titirlarasipun menika kados pundi Bapak Sigit menawi kados kula ingkang dereng mangertos caranipun menika. Menawi kula wonten patokan utawi Kestara wonten jarak let-letanipun ing antawisipun titilaras menika. Wonten ingkang gandeng 3, wonten ingkang gandeng 2. Nah, ingkang gandeng 3 menika dipun tetepaken Jirolu. Ingkang gandeng 2 Monem. Nggih. Contoh nggih. Jirolu ana letipun separuh-separuh. Jirolu. Nah, ngoten. Nang nek 3 dumugi 5 menika rada nyeklek. Jirolu ngaten. Saged dipun tampi ta? Nggih. Adene menawi sebelum patipun 3 dugi 5 niku radi nyeklek ngaten. Menawi 2 3 menika langsam. Nah, meh boten kraos nggih. Ingkang nyeklek 3 5 minggah 5 kaliyan 6 minggah setunggal. 6 J ngaten. Jirolu monem ngaten. Kaya capi nggih. Nggih, punggel karena menika wonten sedasa. Ora dipunggel ya ora apa-apa nek kuat. Lha bandel nggih. Nam ciro. Oh iya. Nam ciro. Nam ketingalipun kok rada kepenak. Sajake kepengin nyobi. Boten dereng. Mangke ya ndak nglangkai. Mbah Kaji kepengin nyobi, Mbah? Wah. Kalau tamu banget kepengin nyobi wonten dalem saged. Nggih, sareng kalian kanthi lantaran WA nggih. Saged nggih. Kula kembali malih nggih.
Wah, sekarang kembali malih. Nam cinta kados ngaten menika titi larasipun. Ajeng datang pamidanget langkung-langkung para dwija ingkang padatan menika tinanggenah paring warah dhateng para putra siswa muga sareng-sareng ngaten nggih. Ngaten nggih. Dipun sinaoni muring samangke anggenipun paring warah dhateng para putra siswa menika lajeng sampun langkung ngaten nggih. Lah menawi kok wonten tampeng menika wonten ing tlatah-tlatah wetan kidul. Wetan kidul rawuh wonten ngrebet. Kok wetan kidul? Wetan kalian kidul. Kidul lor nggih. Talun barang luar nggih. Talun dukun biru. Ilen menika lajeng dumugi Patran menika saged menika rawuh wonten dalem bobo sikit. Nggih. Wonten ing jroning manah menika sampun prasetya bilih para paraga arum dalu menika pancen sampun klop nggih menawi kok kepengin menapa sagung para-para menika kepengin sesarengan gladen. Nah, awak dhewe ya tansah anggung siaga nggih karena mila sampun dados prasetyanipun nurul budaya. Tegesipun menawi budaya Jawi lamun wonten pawongan sak sinten kemawon ingkang kepengin sinau wonten bab budaya ora ketung urung iso tetep tak ajungi jempol. Sebab menawi mboten mekaten sok ical sing arep urip-urip sapa. Tapi dipun waos cakepanipun Bapak. Para kadang bilih sekar wajibipun menika kula aturaken titi larasipun kula wau sampun bobo sigit lajeng cakepanipun kula waos nggih. Nggih. Para siswa tansah amar sudi menika gatra pisan. Lajeng gatra kalih nembah mring Hyang Manon. Nggih. Nah tulisane yang nggih. Yang ning anggenipun maos Hyang Manon. Yang tetep nggih. Yang mboten Hyang nggih. Yang Manon. Yang Manon. Yang Manon. Salajengipun angleluri marang budayane. Nggih. Basa sastra dongeng gurit seni. Ing bumi pertiwi hambek budi luhur. Nggih. Nah, nika menawi ingkang ngripta menika ngersakaken pewarah kados pundi to menika? Ya menika kula sekaraken rumiyin nggih. Mawi cakepan nggih. Nggih. Kados lare-lare mangke
saged gampil anggenipun ngarengi nyinau. Nek mboten cekap sonten menika ya isa to nyetel YouTube channel YouTube menika sih wonten ing Gemilang FM official. Tapi radio Gemilang FM. Teges baleni siaran menika. Gemilang FM official. Ovi kok opi. Kayak karepe niku. Siswa tansah amarsudi nembah yang manon malang budayane basa sastra dongeng kurit seni ing bumi pertiwi hambet bukit luhur. Saking para pamidanget dene wonten ing salebeting sekar anggenipun nyekaraken saben gatranipun menika kedah cetha tembung-tembungipun. Nggih. Dados menika para siswa tansah amarsudi. Cetha nggih. Senajan dipun aturaken kanthi tembang Nggih, cetha. tetep cetha ngoten. Nggih, dados wonten ingkang ya cethane rada kleru. Para siswa tansah amarsudi. Siswa tan menika menapa? Nah, menika kedah cetha. Para siswa tansah amarsudi. Nembah mring yang manon. Terus cetha nembah mring yang manon. Terus yang manon. Terus mboten mring yang mboten. Nembah mring yang ki apa? Iya ta? Nah, ingkang leres nembah mring yang manon. Ngaten. Lajeng angleluri marang budayane. Menika katonipun sekeca ngaten ning kleru. Angleluri marang budayane. Gitu. Wonten marang buki apa? Nah, ingkang leres angleluri marang budayane. Angleluri marang budayane. Ngaten ya. Cetha to nggih. Nggih. Basa sastra dongeng kurit seni. Ana cetha. Wonten ingkang sekecaning kleru. Nggih. Basa sastra dongengku. Dongengku napa? Mboten apa. Sing leres dongeng kurit seni. Basa sastra dongeng kurit seni. Ana
sekitar yang kelaru dengan guna ngapa ngaten saking premiasi kula bali sepisan malih nggih para siswa tansah amal suci nambah mring yang manon angeluri marang budayane basa sastra dengan kulit seni ing bumi pertiwi hamba budi luhur dipun mirengaken pancen sekeca nggih dikit menika. Nah, lajeng menika cakepan menika esunipun kula iso nembangke ning kok ora genah karepe kula niku pun matur kok ora mudeng. Sing dipun kersani kaji sing sok pinteran padatan ingkang sok saged dilentreh-lentreh-lentreh-aken. Nggih. Para siswa tansah marsudi nggih nembah mring yang manon ang leluri marang budayane basa sastra dongeng gurit dongeng gurit seni ing bumi Patiwi hambek budi luhur menika sampun cetha saestu nggih pilih para dwija menika sampun nggadahi angen-angen kangge menapa nggih nglestantunaken budayanipun budaya wonten ing mriki ingkang dipun rembag budaya Jawi saperangan alit ing babagan Sekar Mojopat. Kanthi lantaran Sekar Mojopat menika kang ngripta tembang menika gadhe pangajap mbok bilih para siswa niku dipun ajak nggih seneng karo budayane lumantar nggih menika nindakaken anapa nggih tansah bekti dumateng yang manon utawi Gusti Kang Maha Kawasa. Oh, yang manon padha wae karo yang tunggal yang tegese Gusti Allah nggih yang Maha Preksana. Ajane karo yang manon apa manon niku kan ngerti to istilah preksa Gusti Kang Maha Preksa dadi sing Maha Kuwasa Maha Tunggal Maha segala-galanipun kanthi dipun ajak tansah anapa nggih budidaya nyakep pring Gustinipun kanthi lantaran pangibadah utawa nindakaken agaminipun suwang-suwang muring samangke kanthi lantaran budaya lan agaminipun tartamtu kemawon pangajaping para dwija menika siswa menika sakata dados siswa ingkang pinunjul tur takwa nggih mong wonten singlar atas wonten ing wewarah menika estu agung sanget pilih pangajaping para dwija menika siswa iki ben iso nglakoni ya sinaune
ibadahe ya srawunge ya budayane budaya niku sampun nyakup bekti karo wong Trunapa niku ya wis budaya bekti nggih. Lah wonten ing mriki estu leres sanget menika ing pangajap nek niki do dilakoni kabeh tak kira ya para siswa wis ora ana sing ana apa nika jenenge sesengilan apa istilah tukaran nggih. Bullying niku ya bahasane wis biasa men istilah ora ana sing seneng tukaran nggih, ora sesatrunan, ora mungsuhan, ora jejodaan nggih. Lan mereka kanthi lantaran ya sing mesti sing nggoto ya para tujuane ya tetep wong tujuane nggih minangka gantine wong tuwa nggih. Nek ning dalem wong tua pribadi ini nek sekolah wong tua gurunipun nggih. Terus wonten ing mriki guru niku ya ora disalahke kepara dibenarke mbok menawi ngakei pangarah ngakei piwulang sing leres sing sae ngasae menika pancen dikarepe karo para sepuhe. Sakniki kula dadipun ngerti niki Pak Haji. Dadi tembang niki karepe sing gawe niku lewanter dawuh niku marang para siswane tetep mersudi ling ibadah ya kudune sing bener sing tekun lan ora lali ngleluri marang budayane ngaten ta menika nek ming di kandhani sesuk lali ning nek ngapalke tembange ambok tekan sok ora lali ya nggih wonten anu Mas Jumiran wonten saperangan alit ageng niki pangertosan budaya niku ingkang dipun wong antarane nek teng mriki ya maca bat terus ana wayang ana ketoprak ana dadiran niku budaya nek ingkang dipun maksudken wonten budaya niku budaya akeh banget budaya Srawung gitu budaya Ajen Minajeni dan budaya napa nggih sopasan pokoke budaya sing apik pitipun serat basa sastra menika unggah-ungguh basa sastra. Lah niki jarang sampunan nggih karena menapa ya niku wae karepe niki ya karepe tembang niki apik banget kadang-kadang nek omah niku sing sepuh wis ora patek nggatekke contone umpami nggih to lewat nang ngarepe piyai sepuh nek cara cilik kula jenengan kan kudune ndukuk sithik kenuwun Mbah nderek langkung sakniki mboten malah mbayu nggih malah mbayu niku tiyang ingkang dereng mangertos utawi dereng nindakaken budaya nggih niku dipun sebataken wonten ing gatra ingkang pungkasan sajae nggih lha menika ambek budi luhur nggih budi luhurnya ingkang dipun ngendikaken kaji kala wau ta nggih nggih budaya sopan santun budaya ajen nyajenan unggah-ungguh apa meneh jujur nggih lembah manah niku pokoke sing apik ngoten niku ya niku budaya sing apik banget budayane wong tanah tanggung jawab nggih kula nek awake menawa penemu ora krasa janjane bangsa manca iki do kepengin karo budayane awake dhewe. Nggih. Kasunyatan wong Amerika wis ana sing iso ndalang. Wonten ta menika? Nggih. Nggih, karena sampun sawetawis cetha Pak Haji, sapunika tembangipun dipun nambali malih Bapak. Nggih, nambali njuk mangke pados lajeng ningkat wonten sekar pilihan nggih. Nah, menika di Kamping Bola Bali. Siswa tansah marsudi nembah mring yang mangan anguluri
ayane basa sastra dengan gurit seni ing bumi pertiwi ambek bukti luhur mekaten sagung boten angel sanget iki. boten angel gampil. Lajeng menika ingkang Sekar wajib nggih. Nggih. Mangke sabibaripun napa biasanipun sak iklan nggih. Njok wonten pariwara. Pariwara ki iklan ya. Pariwara Niku kadang pamidangan sawetawis mekaten nggih nembe setunggal pada dipun aturaken kala wau Sekar macapat wajibipun nggih ingkang pilihan tesih kalih padha dipun terasaken sak sampunipun Priwara. Tetep wonten ing Gemilang FM mangke sak sampunipun Priwara kula tetiga sowan malih. Monggo. Mama, nih lihat gambarku bagus kan, Ma? Ih, adek, udah sana main sendiri dulu. Mama lagi pilih-pilih baju buat lebaran nanti. Udah sana. Papa, bagus kan gambarku? Randi, kamu dengerin nggak kata mama tadi? Hah? Sana main sendiri. Aku butuh didengar. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Anak yang kurang perhatian dan kasih sayang orang tua biasanya cenderung mengalami berbagai masalah kesehatan, baik fisik maupun mental. Letakkan gadgetmu, perhatikan anakmu. Jangan sia-siakan usia emas mereka. Mereka adalah penerusmu di masa depan. Mama, Papa, tolong perhatikan aku. Loh, Bu Ani, itu Randy nangis kok didiemin toh? Biarin aja mbak, wong anaknya ngeyel dari tadi main bola di teras, dibilangin susah, yo tak cewer. Gini loh Bu, hati-hati berbuat kasar terhadap anak. Pemerintah dalam Undang-Undang 17 tahun 2016 sudah mengatur bahwa ada penambahan hukuman bagi pelaku kejahatan pada anak. Di antaranya pidana mati, pidana seumur hidup, serta pidana berupa pengumuman identitas pelaku. Nah, kita sebagai orang tua wajib memenuhi hak perlindungan anak, hak mendapat hidup layak, hak pendidikan, makanan yang bergizi, sehingga mereka akan menjadi generasi penerus bangsa yang mampu berperan dalam memajukan bangsa kita ini. Iya juga ya mbak, tapi saya tuh gemes, dilarang kok ngeyel. Bu, anak-anak tidak bisa kalau cuma dilarang tanpa diberi alasan serta pengertian tentang resikonya. Misal, nanti bolanya bisa kena kaca, terus pecah dan sebagainya. Oke lah mbak kalau begitu, makasih ya mbak infonya. Kabupaten Magelang Layak Anak. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang. Aduh, Duk, kok omahe rega banget ki piye? Engko nek putuku kena stunting piye nek omahe reget ngene iki? Lah, napa hubungane stunting kali omah reget, Bu? Anak-anak ki rentan kena penyakit, Duk. Apa meneh nek lingkungane reget, bisa kena stunting. Dadi kudu ati-ati. Walah, ngoten, Bu. Nggih, kula resiki sakniki. Gemilang Yarso ngaturaken
agunging panuwun dhateng panjenengan ingkang dalem menika sampun kepareng nyawiji midhangetaken giaran arum dalu. Langkung-langkung kadang kula wonten sempon menika Pak Mijan sugeng dalu, Pak Mijan mugi-mugi dalu menika midhangetaken arum dalu menika wonten ing sempon wates pun Bapak sikil. Oh nggih. Lajeng wonten Bapak Yarkoni menika wonten ing pundi menika? Pak Yarkoni nggih. Wonten ing Gondosuli. Gondosuli Dungan pasipun menika sedalu bayar langkung-langkung kadang kula ingkang saben-saben tansah nyawiji menika Raka Mas Wahrudin sampun sawetawis wekdal kok mboten nyawiji menika mugi-mugi tetep kaparingan kesehatan. Ngoten nggih. Nah, dalu menika mangke kersa nyawiji malih ngintunaken WA-nipun ngaten. Lajeng wonten Mbak Disaria wonten ing Wates Banyu Biru. Teng mriku ugi wonten Bapak Restriono menika paring palampuran bilih piyambakipun menika mesti midhangetaken arum dalu. Ngaten nggih. Dipun terasaken Mbok bilih. Nggih. Nah, kula pirang-pirang dhisik kok. Nggih. Kintunipun menika ingkang dipun terasaken. Menawi kula ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken katur pepundhan kula Bapak Antonius Budiarjo ingkang wonten ing Pakem leresipun wonten Sambe Rembe. Lajeng Pak Toyo wonten Mriyang nggih luar Karjan wonten ing Tapian Sumbung Pak Klewer Kupat Tahu tenaga jalan Maduan Reneng terus masjid Pak Bakmi, bakule bakmi ingkang mapan wonten Jalan Talun ngarep PL ngarep percetakan Pamudi luhur. Wah sugeng ngracik-ngracik ditambahi mangsaan ora iki bunggune bumbu asem nggih. Lajeng Bapak Darsum wonten ing Bonjitan kok dereng WA Andra, nah saiki gandeng dereng WA tak WA saka kene. Langsung Pak Parno wonten Klentrengan, Bapak Supar wonten Kembaran, Mbah Yadi wonten Karang Kandimulya, karo sisan Pak Yami. Nah, menika mangke terus telepon. Nggih wonten Kelumprit, Bapak Wahyu Husianto wonten ing Soroyudan. Lajeng wonten Klodran Pak Rehadi, sugeng dalu Pak Rehadi, sugeng midhangetaken Pak Suka Gino, Pak Mbah Kasbi, Mbah Muadi karo kancaku kuwi Mbak Elvina nggih. Tak Junino jagone nembang maca. Jagone nembang maca 4 iki. Gek kelas 4 munggah kelas 5. Wis mesti sesuk calone juara selesai. Lajeng Mbah Margono wonten ing Gundho nggih Pak Kaji. Nggih. Wong gagah iki. Lajeng putra Swargi Simbah Jaya Kandar. Oh nggih. Nika Pak Mas Bendot kalian Mas Yanto ugi katur Mas No Gareng. Lajeng gandeng menika irah-irahan Mapsi, aku lanjut kelingan karo Ibu Rayung Sari sarjana pendidikan ingkang lenggah dedalem wonten ing Medangan. Nah iki njuk merentek-merentek Ibu Susiati Rahayuwati SPD MPD. Telepon ya Pak Sigit. Oh, monggo. Kula bikarumien nggih. Nggih, wonten ingkang telepon menika. Assalamualaikum. Nah, Pak Mijan. Tekan kono kok, Pak. Nggih. Pripun kabare Pak Mijan? Nggih, sae. Oh, nggih. Matur nuwun pun disenggol. Nggih, sampean arep kinten-kinten sinten niki? Nggih, biasa. Pak Triyono kalian Pak Parwito. Nggih. Tambah sinten malih Pak Mijan? Nggih,
Katanya nang niku riyen. Oh. Basualan nganu, basualan wates. Wates lampu. Sehat to Pak Mijan. Nggih, pengatunipun Pak Surawan. Sumiran nggih sehat to? Nggih, alhamdulillah niki diparingi sehat ora ketanggu jagai. Mergo wis tanggal setengah punjul. Ah, nggih. Tanggal setengah Wis jagai. Siaran gemilang menika saged dipun tampi cetha Pak Wijan. Saged cetha. Alhamdulillah, matur nuwun. Tapi saged cetha. Nggih, matur nuwun Pak Mijan. Nggih, monggo pun. Nggih. Ngaten mawon, matur nuwun nggih Pak Mijan nggih. Nggih, sami-sami Kajung. Nggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kula bangsuli kula ninggal malih kejawi Bapak Mijan menika ugi kintun kala wau kula aturaken rumiyin menika. WA Nggih, kita langsung mawon. Mboten kintun dateng Bapak Parwito kalian Bapak Triyono. Pak Triyono niku sawukan ya. Nggih. Nek Pak Parwito wonten Kali Bening. Kali Bening. Para bapak menika kala wau Bapak Mijan ingkang sampun kepareng. Gintun. Nggih, matur nuwun Pak Mijan. Kula ngintenaken kejawi Ibu Rayung Sari SPD, ugi Ibu Susiati Rahayuwati SPD MPD. Wah, akeh sekolahe dhuwur iki. Suwe sekolah ora akeh sekolah. Inggih, lajeng Awa saha Ibu Guru Ibu Endah Praning Diastuti SPD SD Mergayasa. Ibu Panca SPD MPD. Walah, pancen dhuwur pangkate iki. Dwija ingkang rikala taun wingi menika minangka dados pembimbing macapat ingkang sami juara. Nggih, ingkang saged nuwuhaken juara menika. 1, 2, 3 ning kabupaten nggih. Ibu Wiwi Panca wonten SD Yoga Negara. Ngaten sauntawis menika nggih. Lajeng inggih SD punika SD Mertoyudan 1 aku kelingan. Ibu Niti Pamungkas SPD iki sing nuwuhke Mas Ringgo. Mas Ringgo sugeng midhangetaken. Alhamdulillah menika kadang kula kasunyatan nggih midhangetaken kok nyawiji menika impun seratanipun sugeng dalu. Sugeng dalu Bapak Haji Sugiono, Bapak Sigit Widodo lan Bapak Jumiran. Tasih kula nyawiji midhangetaken sinau ngudi babagan macapat saking kadang-kadang ingkang tansah kula sebat-sebat menika Raka Mas Faruk. Matur nuwun Mas Faruk. Senajan sawetawis mboten nyawiji namung nggih tetep kaparingan kesehatan. Katane meneng ning Jinggon ya. Cacahe wingi ning ora kober den. Injil menika ugi wonten ingkang Jinggon ket wau niku. Aku ning Jinggon ket kok ora disebut. Dipun waos Pak. Nggih sugeng dalu Raka Mas niki dalange manten wonten ing mriki putih Blangkunan. Mas Haryanto. Sine kon. Dipun waos kemawon Pak. Nggih, niku aku ngurungket mau kok ora disebut-sebut. Sugeng dalu Mas Haryanto mugi tansah pinayungan napa nggih keramating Gusti, sehat, bagas lan waras. Nggih, samenika kula sampun sehat saestu kala mben kula pinanggih menika nderek remen Pak saestu sampun sehat lan saged lelati dhateng bebrayan malih. Nek nyondro nganten kuwi tanpa tanding, ora pedhot-pedhot apik temenanan. Ora pedhot tanggung. Dipun terasaken Bapak Haji kintunipun monggo. Nggih sedaya. Nggih iki kalingan kula kadang sing paling kuron dhewe suwe ra tau muncul. Sinten SPD.
Sugandiono gitu. Suwe banget kok ora tau anom nggih. Mbok nggih, lajeng kalian MC-ne kondang iwan kuwi darang mriku. Sinten Mas Muna. Inggih. Lajeng wonten Bapak Daryono apa Badaryato? Mas Daryoto. Daryoto nggih. Wingi anak buah niku ketemu kula jebulane anak buah niku dadi guru napa niku? Nek mulang Quran apa? Taksin Quran. Oh nggih. Termasuk sing dadi murid-e bojo kula. Pak, jenengan pangling kali kula. Wah, kula terus ngaku nggih. Sugeng dalu nggih. Lah niku Bapak Rame di Mejo, Pak Ramejo wis suwe ora tau napa? Ora tau telepon. Ora tau telepon nggih. Pak Ramejo? Nggih. Oh, Pak Ramejo Lorot. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Mugi Pak Ramejo Lorot. Iki sing sak nggirong niku nggih. Wah nggih. Nek nggirong jan lusir jamak gitu. Lajeng mengidul wonten ing Sambang sedaya mawon boten kula wiji-wiji. Mugi tansah napa nggih bagya mulya nggih tansah mangke suka lan rahaja sinambi midhangaken swantenipun Raka Mas Sigit Widodo kaliyan Raka Mas Jumiron anggenipun nyegar maca pandhalu menika paring panuntun dumateng para siswa-siswa ingkang badhe mupu patembaya. Sumangga. Sakmenika gantos sekar pilihan. Kalau wau dipunaturaken wonten sekar Gambuh Guminatan, nggih. Laras Slendro Pathet Manyura, saha sekar Mocopat Durma Sura Greget Laras Slendro Pathet Sanga. Dados Slendro menika sami-sami Slendro wonten Manyura kaliyan Sanga benten nggih. Namun caranipun bentenaken kados pundi Bu? Menawi anggenipun Manyura menika langkung inggil setunggal Duti Laras. Ngoten langkung inggil. Nek Sanga biasanipun ingkang inggil namung kalih. Nek Manyura dumugi 3. Tuladanipun. Nah, upami menika. Loro cinam maluro cinam menika cinam loro cinam Menyura asane nek menawi Sanga biasanipun saking kalih cinam maluro cinam ngaten Cinem lalu cinem manem ciro nah sama nggih kadang menika wis sama kula rubah nganu nggih Menyura nggih sok angel rubah menika cinem lalu cinem nam cirelu manam cirelu Menyura manura cinem boten tuki 5 boten nam cicit cirelu ciciro cinem nam ciroro
Terus menika ugi wonten ingkang saben gatra menika wonten ingkang namung 8 nggih wonten ingkang langkung saking 8. Ingkang langkung menika gatra kaping 2 lan kaping 3 tetep sami nggih. Menika saged dipun sami Sing punjul saka 8 kena mandhet, sing pas 8 medun niku 12 kayogi dipun terasaken. Nggih, monggo dipun tuladhani malih. Nam cici ronelo cici rocinam nam cici ronelo nam malumanan nam cimaluro nam cimanan mekaten nek cakepanipun cobi dipun raos. Cakepanipun ingkang gambuh buminatan kala wau titilasasipun sampun dipun aturaken tuladhanipun, lajeng cakepanipun ngreksa budaya budayanipun. Ulang bali nggih ingkang gatra sepisan menika ngreksa budayanipun. Menawi ngreksa budayanipun klentu nggih. Nggih menika karana wonten imbuhan lajeng saking budayanipun budaya lajeng menawi wonten imbuhan lajeng boten budayanipun namung ingkang leres budayanipun. Oh, ngaten nggih. Indonesia, nah menika mbok pilih saged dipun langkung kompliti menika Indonesia ngaten nggih. Mrih budaya luhur. Nek menika budaya nggih. Menika ora budaya luhur mboten wonten panambang lan mungkin mboten wonten imbuhan wingkingipun. Nggih. Panambang lan akhiran. FTBI dadya srananing leladi. Dados menika ugi sami mboten srananing nanging srananing. FTBI dadya srananing leladi. Tansah sengkut lan gumregut basa Jawa terus gumolong. Tesih gayut kalian budaya. Panjenengan badhe nyobi nyekar? Nah, menika dereng saged nggih panjenengan rumiyin mangke kula namung kantun tiru-tiru. Ngreksa budayanipun Indonesia mrih budaya luhur FTBI dadya srananing lelati ya lelati FTBI dadya srananing lelati
tansah sengkot wan kumreget basa Jawa terus kumolong hati angel nggih. Nggih. Ingkang gatra pungkasan menika kok saking siji lajeng menika dipun legasi nggih. Menika Cimamalu basa Jawa terus kumolong kula bali nggih. Cici Iki ya rada keduren sithik ora apa-apa. nggih. Sauger kian ngreksa budayanipun Indonesia mrek budaya luhur TPI dados ramaning lewati tansah sengkot lan kumreget basa Jawa terus kumolong mekaten nggih. Lah niki nggih rong raban ayo wis. Ha nggih. Lah iki ya padha kala wau. Iso nembang ning ora ngerti tegese. Dadi kuwi kambang-kambang ning kok ya ora teles. Ora ketok teles. Kambang-kambang kok ora ketok teles. Kambang-kambang ning ora ketok telese. Iso nembang ning ora ngerti tegese. Ngono to. Nggih Mas Parudin nggih. Wah iki mesti saka sedayung njaluk warah parian iki wae. Supados ngertos tegese awak dhewe sarujuk nyuwun. Nggih, monggo Mbak Kaji, kula arep matur ngoten mau malah leresan iki. Reksa budaya nipun Indonesia. Nggih. Nggih budaya luhur. Terus apa niki? Niku meh sami FTPI dadi Transa Lati. Niki pun cetha-cetha ana gayutane karo sing dhuwur mau. Nggih, leres. Nggih, menika estunipun basa mereka minangka napa nggih ajining diri pribadi. Nek basane apik, sopan santune apik, wis mujudake napa nggih kapribadine tetian niku mesti apik. Nggih, mbangun wonten ing tembang menika nuladani basa Indonesia, basa Jawa niku kanggo tepa tulodo, kanggo dasare unggah-ungguh. Nggih karena menapa nek basa Jawa niku pepak banget unggah-ungguh nggih. Ya kabeh ana ngene tetep akeh basane Jawa. Yen kula cok mireng wonten tetembungan budaya luhur ingkang dipun kersakaken menika luhur kados pundi to Bapak? Nggih, kados pundi menika? Budaya luhur wis ngono pun ngarani to budaya sing apik banget. Nggih, istilah wis diakoni dunia nek basa Jawa kuwi tetep tatarane apik banget, luhur banget, wis mencakup sekabehane. Ana wewarah cakup. Carane kek niku wau lenggah, linggu napa jagong gitu. Niku wis nganggo patrap dhewe-dhewe. Patrap ana patrapipun. Ana patrape dhewe nek nggenipun sok ngen-ngen iki nek luhur ki apa nek cara barang ketok iki
apik banget apa dhuwur. Ya nek cara Nek ming terus rungu utawi wanto ngaten ingkang luhur. Ha menika kula mbayangke iki nek luhur ki sing kaya ngapa to? Aku ngerti kuwi. Ya kanggo ngluhurke liyan, ya kanggo ngluhurke pribadi tegesipun. Nggih. Dadi budaya luhur, ya budaya ingkang sepisan ora gawe rugine liyan. Ora gawe susahing liyan. Nggih. Kepara gawe senenging liyan. Ora gawe seriing liyan. Iso dijagake marang liyan. Gitu. Iso gawe tentreming ati tumrap liyan. Tegesipun pripun? Luhur ki ya iso disawang, Iso iso disawang, dirasake. iso dirasake. Nah, menika ingkang kula Sing ora ngrugeni liyan kuwi sing kepiye? Ayo sing jujur. Sing ora uri, sing ora ngakali. Ya mboten. Sing gawe seneng liyan sing kepiye? Ayo sing sumek. Sing ngendikane ku cocok karo tumindake. Ha gitu. Kor lomo. Lomo ora ngapusi lan sak piturutipun. Menika kok di kabeh ku ditaleni singset dadi luhur. Dadi budaya luhur. Ya tingkah syukur iki nek nggih saged ngoncaki saka tembung dakwah. Dakwah niku donga. Pramila wonten mriki ana setunggal ustad ingkang nerangken nek dakwah kuwi ora dakwah tiba lho, mboten dakwah tiba, mboten niku dakwah nggih dakwah sing wicara niku astune dakwah ki wis warna-warna panggonane. Pak Sigit seneng Donodriyah niku ya wis dakwah. Pak Sigit wis seneng nuturi marang kebajikan niku ya wis dakwah nggih. Dadi tembung dakwah niku ora kudu sing tukang ceramah, mboten mung oncekane dakwah niku mujudaken doa paring dono paring. Nggih, ngaten Pak Yogi dipun terasaken malih Bu Sigit tembang sing sekar pilihan sing siji. Nggih. Menika para wala dereng dipun tembangaken nembis pisan. Pisan malih lajeng mangke dipun terasaken ingkang pilihan kalih. Mreksa budaya nipun Indonesia mrek budaya luhur TPI Tadyasananeng lelati tansah sengkot lan gumrekut basa Jawa terus kumolong. Dipun terasaken ingkang pilihan kalih. Tadi sing pilihan dadi iso milih. Pilihanku ya iso milih. Nggih. Pilihanku yang paling disenengi. Terus masih punjul suka siji ya. Nggih. Sing menika wau pilihan sekar macapat gambut buminatan laras slendro paket manjol. Ajeng ingkang setunggal sekar macapat durma sura greget laras slendro paket songo. Nggih, menika radi andhap. Mama
Cingan mama cici ciro cinemma surah greget kurang balik ya mama cici cinenma cakupanipun nggih. Haji waos rumiyin ben ora kagak. Kang ginayuh mekaring budaya Jawa. Proseswa gya angudi. Aja gampang kembo. Lan aja do sembrono. Nunggal cipta rasa budi basa lan sastra jaya budaya Jawi. Cetak nggih. Sekaraken nggih. Kang kinaya mekaring budaya Jawa proses wakya Jokan pangkembo lan ojo dosembrono munggah cipta rasa basa lan sastra jaya budaya Jawi. Ngoten menika kraos gregetipun. Greget. Dados surah greget menika watakipun ya
rada galak, serem. Kados menawi menapa Adipati Jipang no Arya Penangsang nampi serat saking nggih, serat tantangan saking Sultan Hadiwijaya no wajeng anggenipun nyekarno. Wah, kaya nesu-nesu momoci. Saking nesune rampung gatra ingkang pungkasan lajeng pun dibanting buar ngoten. Ngene napa? Ayo ingkang dipun cepeng menawa. Sampun. Kang kinaya mekaring budaya Jawa proses sembrono munggah cipta rasa budi basa lan sastra Jaya budaya Jawi. Ya karena wektalipun disampun mepet sanget mboten kedah dipun jlentrehake nggih saged pepanggihan candhaipun. Namun sajaipun panjenengan kagungan weling nggih. Weling tumrap para siswa saha para dwija pangamping nggih anggenipun menapa siap-siap siaga badhe ngadepi mupu sayembara ingkang winastan FTBI kalian MAPSI. Oh nggih MAPSI-ne urung ya sing sesuk nggih menika kedahipun aja dadak nggih prayoginipun mila wektalipun raditipun omperi ngaten tegesipun bocah menika wong ya ora kabeh bocah iki gampang diwarai. Kalau misalnya ana sing ping 5 ping 6 urung nyantel, menika ora mbetahaken wekdal. Anjir ana ngono kata wong biasane duremi anjir jireli. Pak benten ta menika? Mekaten nggih para kadang pamidangan langkung-langkung para dwija ingkang so kaparingan jesiban paring warah dhateng para putra siswa. Sawetawis ingkang saged dipun aturaken nembi materi FTBI. Lajeng mugi-mugi sedaya kaparingan kesehatan binjang dinten candhaipun menika dipun aturaken tuladanipun ingkang MAPSI. Para pamidangan saestu namung nembe semanten anggenipun ngaturaken tuladanipun. Mugi-mugi senajan namung sekedhik menika saged kinarya ancer-ancer ngaten kawi gambaran lajeng saged to mimbuhi gampelaken para dwija. Iki suarane aja tiru-tiru kula. Wong wis blere ora karuan terus nek wis kendhu niku titilalasipun dipun keparengaken niru nanging swantenipun saha teknik vokalipun aja niru kula sampun boten dipun pantes ditiru. Nggih, ora bliru-bliru. Nggih, standar kepatutanipun wis sampun menika. Nggih, saged dipun terasaken benjang giaran candhaipun. Sepisan malih pangajabipun mugi wonten guna lan pedahipun
tumrap para dwija menika saged hamimbui sekedhik kinarya ancer-ancer kemawon. Terusipun niki kula tetiga rangguroni namung nyinau bareng-bareng karena padatan mila sawetawis kathah ingkang sami betahaken tunggaling tulodo menika. Ayo teko buka kanal YouTube Gemilang FM official telah langsung muncul. Sawetawis namung mekaten ingkang saged dipun aturaken susan malih mbok pilih kula tetiga anggenipun ngaturaken tasih wonten kirang trepipun menika krana nggih nembe bikak menika mugi-mugi saged dipun dandosi utawi dipun nambali kanthi leres binjang pepanggihan candhaipun. Kula tetiga nyuwun pamit. Pangajapipun mugi-mugi saged pinanggih malih. Lan kinarya mungkasi Kiaran Arum Dalu kados padatan ingkang badhe kula aturaken menika sekar pangpur kinarya panutup. Protadang lan prasutresna winatesing wekdal maca pat nenggih pinupus kian nyuwun mungkur langgono kunging lapat wicara sastra lan unggah-ungguh nyuwun kunging pangaksama antuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para pamirsa budaya Kiaran Arum Dalu ing wekdal menika kula tetiga ingkang ngayahi karya minta pamit antum basuki mugi-mugi rahayu ingkang sami pinanggih widodonir ing sambikala. Pangajapipun budaya Jawa muga-muga bisa tansah lono kepara bisa saya ngrembaka langkung-langkung macapan menika bisa tansah ngawiyat. Nuwun, matur nuwun.